Umi juga terima kasih kanggo Mas Muklas sing ana Pemalang. Oh nggih. Kula badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng Mas Muklas. Muklas. Mas Muklas saking Pemalang. Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Panjang yuswa. Amin. Amin. Kalih sehat-sehat. Ampun. Matur nuwun karo Pak Lurah Wonorejo sing nuwun. kagungan dalem. Dumateng Pak Lurah matur nuwun. Mugi-mugi Mugi-mugi sehat, Amin. berkah, panjang yuswa. Amin. Terus kathah rezekine. Iki cah polos iki dongane mandi iki cah polos iki rong kesenggo lanangan kok iki. Iya. Ketoke insyaallah. Ketok angger sik piyai sik lencir ngenten iki. Iya lencirne kok ngene terus gene apa dandanmu ning kandang pitik to, Mas. Ini terus. Mau ngajeni karo Pak Lurah ngono lho. Pak Bupati, piye? Matur Pak Bupati. Pak Bupati, matur Pak Bupati. Pak Bupati. Heeh. Jaluk duwite. Ojo nambeku. Pripun, Pak? Iya, ora kena Pak Bupati. Kula ngaturaken panuwun dumateng panjenengan. Matur nuwun. Nggih. Wis dikeki. Dereng. Panuwun wis ngrawuhi kersa ngrawuhi ya Mbak Umi. Nggih, Mbak Eka. Nang matur melih Mbak Umi. Napa? Lah yo matur ning Pak Bupati neh apa. Nggih, Terserah. matur nuwun Pak Bupati. Mugi-mugi panjenengan panjang yuswa. Amin. Sehat. Amin. Rezekine kathah. Amin. Terus kula diparingi job. Iya. Diparingi job. Cah lugu lek omong ngono kuwi kok beda karo cacul wis lecek lambene kok kuwi. Lambe kok iso lecek ora manggon ning ndi. Kok lambene bathuk. Maksud iki omongmu ki cacul beda karo Umi ki lek diomongke dipikir sik aja nganti kleru. Lek kowe ki lek omong jos wae. Lah mulane wis ora usah enek sing ditutupi apa karepe ati ndang diculno. Daripada engko tak nggondok dadi setruk. Iya. Langsung. Kowe diloske ya? Los wae. Ya oke Pak oke. Bupati yo piyaine luwes kok. Heeh. Bab apa-apa sing wis pepek ki yo Pak Bupati. Heeh. Aku yo wis ngandel panjenengan mau. Ngopo? Pak Bupati wis dono apa wae, kersa rawuh. Heeh. Jangan telepon malah mau Sapa? tak mangkat yo ngono kuwi. Sapa? Nggih, ngono. Heeh. Lah, mengke nggih enten dagelane. Enek Pak Bupati. Jenengan iki lho iso cul. Iya. Lah piye? Enek Pak Bupati aku ngono. Nggih wong. Pak Bupati ya selek ndagel ya lucu kok. Nggih, Pak panjenengane niku. Iya. Ya. Diaturi tembang spesiale Umi Habibah. Bodang kuning. Diaturke Mas Muklasaan lan warga nang kene, klebu Pak Lurah, klebu Pak Bupati. Semua Bapak Camat, Pak Lurah-lurah, Pak DPR nggih. Diaturke bodang kuning. Mergo kowe kondangmu ning YouTube ki Ratu Podang Kuning. Nggih. Ya, heeh. Ndang bawanono gen disinau karo Eka. Ya, tak sinaune. Ben disinau karo Ratu Loro Kuning. Ratu Loro Kuning jare. Maksudnya Ratu Loro Kuning mbok menawa nek sing loro kuning iso menyembuhkan ngono. Ya. Yang menyembuhkan ora sing menyebar loro kuning. Kaya ngono dilokne cangkeme lecek kok ora gelem. Ngomong kok calcul kok ya. Dibawani sithik uga minangkani pamundhut saka Mas Tarno Tani Ajaya sing wis paring dono saweran. Ya, sugeng dalu Mas Karno nderek Ungon. Nggih, salam kagem dulur DKC PWKD SKFC Sobat Gurem. Sedayanipun. Nggih, ya iki biasane karemane Podang Kuning diaturi sisan. Sambil menyelam minum air iki SKFC sedulur Kangko Fan Club uga bakal wayangan awake dhewe Kak. Dalem. Wayangan awake dhewe Dwijo Laras Indonesia. Anu jeng apa? Tanggal 22 Januari. Oh, niku. Aku ra iso ya nan. Lho kok ora iso? Ya ora enek kabar soalnya ya. Wis tak omongin kok mau. Oh, ngono 22 Tau apuk sisan. 22 Januari. Januari niku. Oh. Oh iya, langsung tak benderi ya. Oh iya. Bukuku kotong blong kok ya. Langsung tak benderi. Engko wayangan ning omah ana Karangasem Seraya Jaten Karanganyar. Oh, nggih. Warga mriki nek pengin mirsani malam minggon daripada ning omah ngopo, engko tindak rono wis Karanganyar wis bebas wayangan wis ora apa-apa. Sing penting tetep prokes, ya ta? Nggih, Biyung. Heeh, nggih Pak Bupati mbok menawa kersa rawuh. Nah, engko wayangan ning omah
bakale padang jagate. Padang jakate. Wis ping pira kowe ketemu karo Pak Bupati? Wah, pun mboten makaping-kaping mboten kula hitung. Ha iya. Angger Saking akeh heeh. akeh duwite sing tak tampa iki akeh banget pisan Pak Bupati. Heeh. Angger pethuk mesti maringi, angger pethuk mesti maringi. Mesti maringi mboten eman. Heeh. Yaine lomo. Heeh. Muga-muga dadi bupati neh. Lho. Ya ganti dadi gubernur. Dadi gubernur. Heeh. Dadi gubernur terus dadi Presiden. presiden. Heeh. Amin. Amin, nggih, Pak. Mang tambahi ta. Lecek lambene wis. Heeh. Aku bingung arep ngomong apa. Kuwi sing gempang. Beda banget nek karo Umi kan meneng banget bocahe. Ngrasuke swara, imane kuat. Heeh. Wes karo roh wong lanang ganteng ngono ndingkluk. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kula nyuwun ngapura nek cah lanang liwat ngarepe ganteng. Astagfirullahaladzim. Ya Allah nyuwun ngapura bareng dikeloni meneng ae. Piye? Maksudnya dikeloni bapake ngono lho. Lah yo nek aku nyawang Mbak Umi iki yaine yo menengan. Aku tahu macak meneng ngono tahu. Tahu? Meneng gak omong sing nginu tahu. Ana aku nggawe syarat ngono karo Bapak Yoga ngono. Bapak Yoga maksudnya ngono kuwi to. Ya apa ya paham ya gone kuwi ngene-ngene iki. Ayo mulane aku ngene-ngene. Bisu to. Arepku ki ameh kalem ngono ben pendiam. Ora iso, jati dirimu kaya ngono wis ketokno jati dirimu. Nggih. Nek pancen kowe karo Umi iki beda. Pancene Ya. jati diri yo Mbak Umi. Bawane sik nduk, beda Eka karo Umi. Cahe meneng. Ya. Nano. SMA kelas pira, Saiki kelas pira awakmu kelas pira saiki? Kelas 3. Oh, kelas 3 wisan? Nggih. Sarep lulus iki. Nggih. Wayahe ngedu nduk iki. Lah iya. Ngedu kabisan. Lho nduk, karo Eka. Nggih, Byong. Entuk WA saka Mas Muklas ingkang wonten Pemalang. Nggih. Sawer 1 juta rupiah. Sugeng dalu Pak Kangko. Mugi rahayu sedayanipun nyuwun tembang Jaipong cewek gaul. Aduh. Cewek gaul iki. Ini bar tak tokne terus dijaluk. Heeh, ya. Cewek gaul. Ini uang 1 juta rupiah yang 500 untuk Eka, yang 500 untuk Umi Hafifah. Nah, iki aku ngurmaca tok. Dibagi berdua. Bagi berdua. Tembangnya berdua napa? Ya engko iki pedang kuning awakmu cewek gaul. Oh, nggih, Cewek gaul. digauli. Mboten. Niku pun beda arti lho. Apa ya? Nggih. Ditambahi i ngono wis beda artine ya. Mboten mun beda wonten niku cewek gaul ya cewek sing hit. Hit ngehit. Nggih, secara pakaiannya juga ning mboten wong pakaian ini juga attitude harus dijaga. Wah, cewek attitude gaul. apa? Attitude-ku ya tingkah laku apa jenenge tata kramane. Ya, Kudu attitude. dijaga. Presiden Ora akademis iki omongane ya kudu attitude. Pakaiane ting pecotot tok nganggo alise ditatur, rambute semirabang tok ngono kuwi wis. Ora mung kudu ngono tok, ning tata kramane ya kudu dijaga dadi cewek gaul. Oh nggih, Mbak. Nggih, Bude. Heeh. Jarikmu kena ngedang ra? Kak. Kula Heeh. mboten. Ora kena ya wis sesuk ae. Jarik dadi niki. Oh, jarik dadi. Dadi. Apik ora jarikan malah. Lho. Maksudnya pripun? Kangge training lek ngendang-ngendang nggih, apik. ngagem anu celana jarik sakniki lak pun enten. Ono, sing modifikasi. Dadi mun mboten kedah kudu jarikan mlipit sakniki enten apa niku kathok dibentuk jarik niku Ono. enten. Molor ngono kan nggih polah penak banget. Lah nggih dadi patut katokan ngeten nggih Biyung. Heeh, iya. Ngono kuwi. Ayo, Golek isi podang jenar. Eka genti. Kamu dumblang-domblong ngomong ae, ya. Nembang. Piye? Lah nggih. Ayo. Ibu to iki? Oh, ibu. Jelungup. Tiba. Heeh. Ibu. Ibu bunga ing atiku. Nek halus ya iso lho jebule. Bisa mbon. Heeh.
Kowe iki lho obah kok noleh kok sak awake ngopo? Tengeng po? Ora yo ben mbok menawa yo. Ha iya kaya robot e malah. Nang apa iya? Heeh. Tak sawang kombur iki Pak bodho. Yon kok iso awake bautan Pak Yon. Panjenengan kedah ngerti lho. Wong wedok kuwi sing apa jenenge kuwi mau kaya dingendikane Biyung mau. Sing wis apa? Apa? Kanggo Apa? sing apa lho mang sing lodho. Sing ndi yo? Ya alah sing mau lho. Sing ndi to? Aku omong akeh banget e mau. Sing anu sing di apa? Sing piring pecah mau lho. Oh iya. Nah ngono kuwi Pak Yon. Wis dipacul. Heeh. Heeh, lah kuwi dadi wong wedok kuwi sing seset karo orang ngono kuwi lho Pak Yon bedane. Lho dadi mure kuwi ono sing longgar. Dadi nek mengo ya sak awake lho. Iki genah. Kuwi genah nek seset kabeh ora ono sing kalong, ora ono sing logro. Kuwi genah. Heeh. Ngono. Aduh, kaku wetengku ka. Mulane aja. Nggih. Lho, nyawang kombure delok. Kaya salon JBL kowe, bodimu. Iso kotak ngono ya. Nesu. Sindan kok nesunan. Ora nesu aku. Tambah Wes, Kak. Kak. Dalem. Neng kendang, ayo te kendang iki. Jare cewek gaul. Engko iki pedang kuning sike. Oh pedang kuning. Ora usah jaipong, kendang biasa wae. Rasa malik to, kowe ning ngarepe sing kendang. Kae Pak Do. Ah, rumangsane. Kudu iso najan to tak drijimu ki sak jahe-jahe. Niku kudu iso banter lek ngendang. Iya. Heeh. Iki mergone salon JBL kuwi mau kok. Heeh. Heeh, dicoba sih kendange. Amit nggih Pak Do. Kuwi karo dosene lho Pak niku. Sing ngendang niku dosene Eka niku. Wis lulus ora tau ketemu Pak Do ya? Aku lho. Kena ketemu lagi nek bedino tanggapan menunjukkan kok ketemu terus to. Maksudnya ning kampus lho, Cuk. Mboten. Maksud kuwi ning kampus. Ora tau pedhuk. Ora tau pedhuk ning kampus. Nggih, anu nate to. Oh, tahu ya. Nggih, kadang sok ora sok kula mboten tau mlebet kan. Wis lulus ya rono ki ora karek dolan ya ta? Iya. Heeh. Sak dolan. Heeh, piye diulang kendang karo dosenmu lho nganti kleru seneni dosenmu. Mirang-mirangne karo dosenmu. Pak Do niku pun mboten nate nesu. Apa yo? Paling misuh jancuk ngono wis. Mboten Pak Do. Mboten. Iki mung gawe-gawe lambe kuthok. Ya di sinilah letak tidak ada jurang pemisah antarane dosen karo mahasiswane. Nah, nek ning panggung ngene iki ya padha ya ta, pekerja seni semuanya sama. Sabar kok Pak Do niki piyane sabar. Estu sabar. Dawa ususe ya. Apa iya Pak Do? Oh, nganti tekan jaba ususe. Gler. Lah, ya digarap tayub ya. Tayub. Heeh. Nggih. Dicoba sik kendange. Iki mesti Pak Bambang kae. Hah? Ora. Ora Pak Bambang wis mulih saiki. Nah, dicekel lagi iki lho. Mahasiswa ngongkon dosene kon nyekel mike. Sorry Pak Doi perhatian kali kula kene tak cekele miku. Kene tak cekele mike. Aduh. Kabehmu. Sewu Pak Do, kula nyuwun duka dengan kampleng kula purun. Ya. Yo, siap. Lho, dites mboten? Tak sik no. Wah, tak sik. Oke. Kendang ki tak. Pak Bupati, lihatlah. Iya cilik. Bupati. Nah, sik di mikir dijenake no ben muni banter no. Kayak wong pakon-pakon aku. Kula nuwun. Yo. Deng. Dut. Iya, kurang banter dute. Iya, nguk. Anu Pak Dodo niku nek menawi mulang sadurung dipraktekke anu dilafalkan lebih dahulu. Lah mulane mau ayo nggo cangkem. Oh iya no. Gut ngeten iki. Gut. Iya. Ya. Siap. Iya, sebut. Disegai lho ya, An. Nggih, Pak Bupati. Iya, Cil. Aku ora wani lho karo Pak Bupati. Kuwi Pak Bupati kok ngene piye karomu? Lho, lek niki Pak bar pelajaran. Nanti nek wis iso terus
aturne Pak Bupati ya Pak Bupati. Ngeten iki. Ngeten iki. Esuk ning Batam melu kowe. Wah. Karo Pak Bupati. Leres Pak Bupati. Heeh. Nggih. Ning Batam arep tak du karo gajah ning kono. Oh, aku ora ndek gading kon padu karo gajah. Kan duwe telale. Telane kok gading. Ora sido der kah? Gajah iki gading ta, Pak? Ya telale. Apa mosok gak apa telalene sapa? Ya telane gajah. Oh. Sing iso ngene kae telale ya jenenge. Oh iya. Bisa ngene. Heeh. Ambo ya. Mbak Umi. Ya, Pak Bupati. Ya. Ya Om masuk Om. Esok awan ning omah wis ora krasa. Uyunan goleki sing tak sayang. Bang Duka. Ayo senggake Kak. Nyokek Mas yo nyokek lho. Yo. Ayo nyokek Kak, ini Pak Lurah Wonorejo Kak. Yo sinden kabeh melu senggak. Pas genjlengan. Wilujeng kontur Bapak Bupati mugi rahayu rahayu. Matur suwun Bapak rawuhipun. Nggih Pak. Gawe pongsian, Pak Braski cewek gaul.
Ingkang ngadeg cewek gaul. Mas Kelasaan Pemalang Sugeng midhangetaken cewek gaul. Ya nak ya main marem Mas Lukas Pondok Ungu hadir derek wong terima kasih Mas Adinu. Halo Umi Pak. Saking Mas Gunati Batam Kepulauan Riau. Matur sembah nuwun. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yo. Kelawan Nduk Umi apa Pak? Matur mbah nuwun Biung. Nggih. Pelok Mas, iki ana pamundhut saka sing kagungan dalem, Bapak Yon Mariono. Nyuwun napa? Iki tak wacane sithik. Mas niki saka Mas Bayu putrane Pak Lurah Wonorejo 1 juta. Wih nggih, matur nuwun dipun lagon mari kangen. Kagem para warga masyarakat wonten ing Wonorejo. Nggih, sembah nuwun. Ya, heeh. Ya. Mari kangen. Heeh, karo nggih ngedekne Diajeng. Wah, Diajeng Chandra Mulya. Oh, ngono, heeh. Ya. Mari kangen. Mari kangen coba diaturke.
jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Ayo Jeng. Pamundhute saking Pak Lurah ya, Nduk, Jeng. Napa niku, Pak? Lho, lagi mau mari kangen masa ora krasa ta ki mau? Mboten kraos. Lah ping pindho masa ora krasa iki piye lho? Wah, bocah iki. Wah. Soale kula boten nampi artane. Wah, lah ditransfer kok. Nggih, matur nuwun. Nggih. Bagaimana kesan dan pesan pertama kali masuk? Kosek lah, aja lungguh sih. Bareng-bareng malah arep lungguh arep adus keramas sih piye lho kuwi.
Atik kados napa, Mas? Lah lek bar di apa semprot apa? Hairspray. Lek ora diklamasi ora sik kaku-kaku ngono to. Nggih, leres. Ose aja lungguh sikik to, men dimakne karo kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Baru pertama kali to masuk rombongan Dwija Laras. Ping kalih. Loh, kapan? Nggih ten terminal pundi nika, Bu? Endi? Terminal pundi nika? Pas tesih SMKI nika lho. Wow, jek SMA dhisik. Nggih. Wes suwi banget no. Dangu. Aku angger bar tak bayar lali yo, Nduk. Nggih. Lali aku, sorry ya. Suwe Mboten banget. napa-napa. Heeh, iki mau. Iya, heeh. Ndai arep ngejak kowe kuwi wedi lho aku mare jadi Lah kene napa Dek wedi? wedi karo bose Madangkara kok lek nganti sengeni. Ora ya? Mboten. Kayak pomo tumbuk ngono piye? Pomo tak jak harus tumbuk karo kono ngono piye? Kula pundi sing riyen no, Pak? Oh, dadi plat kuning. Plat kuning. Sapa suwe entuk numpak, anu ngejak. Atik koyok bis. Ya. Lek plat kuning iki umum, pokoke dhisik-dhisik ya, Nduk. Nggih. Proporsional ya ngono kuwi. Jenengan adik kami sosolen. Ora angger omong nerokne MC-ne awan mau lho aku. Omongane rumah sakit, wah, aduh. Aku ngrungokne ning nonton ning YouTube iki, waduh sikit gleleng men aku ya. Lah iya. Nggih, Pak Kangko. Dalem. Jenengan niku napa kagungan streamer namine Mas Joda to? Duwe. Oh. Ngopo? Layak wau niku ngirim foto ten WA kula. Loh, berarti WA-ne streamingku dilebokne WA-mu? Nggih. Weh. WA-ne dilebokno WA aku. Weh, sakit mboten? Oh. Sing Sakit iki ora. nomor WA niku lho. Oh iya, nomor WA ya. Lah nggih. Mau ya weh langsung anu kok nyetori kok kowe dipoto terus nyetori. Halah, Ini nggih. idola teman-teman. Diapure dhewe ngesir kok idola teman-teman. Lah nggih. Lah wau WA ternyata niku Apa? ngajak kenalan. Oh ya oleh to kenalan tok ya oleh. Nggih. Tambah serawung tambah rumaket ngono. Nggih, Mas Joda. Mas Joda kae sing ngasta nggon anu lho. Napa? Mixer sing Mixer? Heeh, nggih gawe roti kan. Nah. Ya kedua kalinya genduk di Ajeng Chandra Mulya. Ya, ya. Ya, engko lek endi sing dhisik berarti ya ya. Aku wis dibocori karo Kyai Sragen kok. Ya, heeh. Oke to? Heeh, karo Mas Fatur Muda Laras. Oh, nggih nggih. Nah, kuwi lak kulino melu kono to? Nggih. Nah, mbek wingi ngejop aku. Terus ngomong lek sindene sinten mengke siange. Diajeng. Lho, Diajeng melu jenengan. Nggih, sakniki plat kuning sapa-sapa kalau kena ngejak. Lah, mula saya beranikan diri untuk ngejob sampean kuwi, Nduk. Nggih, Pak. Matur nuwun saderenge. Terima kasih. Yo, aturke tembang iki ana pamundhut pirang-pirang. Iki nek diaturke kabeh ora rampung sewengi utuh iki. Heeh. Sing penting sing nganggo sawer diaturke. Heeh. Mas Yoko BWKD nggih matur nuwun. Kagem sobat Gurem DLI nggih, terima kasih Mas Yoko. Ya. Terus apa meneh? Oke iki. Neno Kalisari Jakarta Timur nderek mungon lancar nggih. Sing penting lagu katur marang para warga ini kene Nduk Wonorejo, Nduk. Diajeng. Ya. Diaturke apa lagune? Wis manut apa sing seragenan yo kena. Oh nggih. Apa Lali kira? janjine mawon. Lali janjine? Oke, Nggih. siap. Moga sukses selalu untuk Ki Anom Dwija Kangko. Salam saking Mamah Arya Sena, enggak lupa buat pasukan biru. Nggih, matur nuwun Mbak Sutrimah. Ya, yuk. Digas we, Nduk. Ya, ya, digas lagune Lali Janjine. Oke, yuk kanca-kanca Dwija Laras. Ya, rumangsa aku rek malah banter iki gamelane timbang sing dhisik. Heeh. Karek sapa sing milih kok, Nduk? Wah, iya. Luar biasa. Yo, kentel sakayange, men tumoto larase. Yo. Dwija Laras. Oke. Ya kek ya. Ya kek ya. Ya kek ya. Ya kek. Wah, iya, heeh.
Wis disawer. Heeh, yo lanjutke. Wah, lanjutke. Heeh. Yuk, masuk, Nduk. Diaseng. Jan-jane kowe ningane. Padepokan Tirta Kencana ing Bayat Klaten sugeng midhangetaken katur dhateng temanten sekalian mugi sakinah mawaddah warahmah. Nggih, amin. Saweran saking pengajian Wali Songo kon ngaturke genduk Umi Habibah. Oh iya, ya. Wis tak aturke, Pak. Ya, heeh. Wis. Dilumpukne lho, Nduk, duwite, somben nggih rabi. Aduh. Nggih biaya dilumpukne. Tesih piye? Tesih sakit. Apa? Tesih adoh, suwi. Oh iya. Ya dilumpukne ora apa-apa to, nabung kuwi penting kok, Nduk. Nggih. Dilumpukne terus saka nyinden iki dikelumpukne terus. Sok dadi lek wayahe tiba donge rabi, kuwi ora ngrepoti wong tuwa. Iya to? Nggih. Diajeng barang kuwi ya ngono. Nang nyinden dikelumpukke, ora boros-boros. Mboten. Oh. Kula mak sego kucing mana. Wah, sego kucing. Iya. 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 Yo, lanjut, Nduk. Seng. Jan-jane kowe ningani. Gilirane sapa, Gong? Giliran sapa? Ayo, Chandra. Oh iya, Chandra. Heeh. Ayo ngatur, Dra. Rasa dicepote? Ora usah. Ting-ting dandang. Ting-ting dandang. Asline kuliah ning ISI iki semester pira to, Dra? Semester 8. Lho, ya lulus no? Nggih, sebentar lagi. Sebentar lagi lulus. Nggih, Bang Ipul lulusin dong. Oh, lho, kok iso nang Ipul ki urusane apa? Urusane niku masalah pernotasian. Oh, notasi. Oh, yes. iya. Ndang lulus nomut. Aja disuwe-suwe. Waduh. Loh, jurusanmu apa to? Seni tari. Wah, dobel ane. Tak kira lek sinden. Anu krawitan. Sanes. Tari. Tari, Pak. Oh, layak narine iso apik. Ha iya. Nari rabi iso apik. Tahu diulang tari gagah ora? Ndra. Nggih, pernah no. Kiprahan ngono ki klono topeng.
Yes. Jajal aku njaluk kiperanmu. Alah, ya engko suwek. Lah, suwek kan demben lah. Gayamu. Nanti jeriknya sobek, Pak. Ora. Anu apa kiperan anu blendrong anu, aku seneng jogetan gawe jajal. Sithik sak kiperan. Di wong kene gendo percaya nek kowe kuwi asli jebolan utawa kuliah ana ing ISIN Surakarta jurusan tari. Oh. Nah, jajal kiperan kae. Nah, kiperan. Kudu iso. Malu aku. Begagah lho pokoke. Heeh, begagah. Ayo Mas iki. Begagah. Blung tak ndek untung moji-moji yo. Ayo, Dra, aku pengen ngerti lek mau begagah ya. Iya. Ya. Nah, perlu ngono. Nah, kan ketok. Sinden multi talenta Copot dulu. Oh, copot dulu. Nah. Dicopot sak jarike sisan ya ora apa-apa lho, Dra. Bapak terus nyawer Pak Rungnya. Tok. Ya siap. Ya biasa tak pengen. Iya. Biasane sinden ki iso ngendang iso anu. Wis lumrah. Lagi sinden ning iso joget gagahan. Oh. Bar joget gagahan kok gak digagahi. Waduh. Wah, keparang iku. Ya, coba. Ayo. Pelok Pak Slendro. Oh, Slendro ya. Yo. Saya sing ngendang kuwi dosene, kuwi mesti saya templek tenan. Yo.